Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Neng apa dan cepu? Neng cepu apa perjablokan bakso bom. Diana cangkem neng James karo bakso. Ketapa. Jalannya rame banget ya. Kali-kali dan tak ketono mangan bakso sing gedene sak granat. Halo, Bro. Nah, bakso granat. Super. Ya dong, kan orang super jadi makannya ya super. Orang kenal ya ben jalan kenal orang ya kok. Dibungkus apa? Jangan dibungkus dong, dimakan sini Mek Dames mau tak obok-obok makannya. Lan bakso beranak namanya Dimas Zainal. Ada wajan-wajan mana bro? Wajan segede, bakal tak pangan karo nanti bay. Kas kolnya sehari dan sampai mana ya? Kasih senyum dikit dong. Kasih senyum dikit dong. Hei. Fotone prakal kalau ngetamen. Nanti bakule nek pengen tuku bakso ning nggone sapa? Granat Ketapang ning nggone Mbak Bu Eko. Bu Eko nggih, dadi daerah Padangan. Ngono iki ketok nyenyak aku ngono ora tapi mbok cemplungno kono-kono. Sabar tetep ketawa. Delokno isine bakso kaya apa? Lan seporsine bakso ning kene sing gedhe hargane sudah diterang. Seteng hargane bakso. Ono sing 12.000. Harganya bakso granat 12.000 Rawani deh nih mengenge. Rawani. Wani. Rasanya berjamis wani aku tak wani. Aduh, angkale rames. Wabah kon kondang ini untuk nih buat disopak no, tapi cantik tambah semakin cantik dan semakin glowing gitu loh. Cukup. Wes ngunai wes pokoknya seger waras panjang umur ngunai ya.
lan iki bakso ne bukahan jajaran. Wow. Enak, Bro. Wow. Iki jerone enak daging-daging yang memukau. Padang iki bakso ne hero. Iki nganggo mie, nganggo mie. Iki dibuka bahane nek ra ngentekno tak jejelno waploh iki. Mupeng kudu dientekno lho, pangku nanti rame banget ya. Wes kene pengen bakso, bakso istimewa enak is nang kene iki ngger. Iki favorite mae is nang kene iki. Kene tuh bakso Dimas yo nang kene iki ngger. Oh. Pada mandi sih dan tak syuting di sihan. Ngeri. Gak mampu aku. Gak mampu jejel lo. Labe. Oh, mager. Aku kok dise. Aku lontong han. Gak apa. Pakai saus dong. Tiba Hani. Hani bye. Hani buat apa nih? Oh, wow, keren. Bakso ini istimewa le termewah ini. Ngeri gile damis mah. Pol mangan iki siji. Kloner. Mangane ben mewah sekali-kali ya kan yo. Mewah. Iya lah. Gak mewah, gak ledam. Gak ledam wis. Mewah mepet sawah. Mewah. Pas sawane. Nanti gak wani sambel akeh yen. Kayak cokak piring. Jos. Kerlin. Tak napa ora. Sak mene, lebah sambe. Iya no, kudu no, jelo. Bismillahirrahmanirrahim. Enak, enak, makanan ratu. Ratu ku. Es bro, es teh petanget. Es es apa bro? Enak es apa bro? Terus? Es ro. Es pur. Es pur, ya wes kurang utang ya bro. Kacungguh juga okay, ya. Wes ora lek dame salah langsung cucuk, gak ana polisi ngono ae ra bayar utang ngono. Iki mah super. Apa gak ana utang? Oh. Enak ya. Hani bae, cintai nahan. Mampus gue. Kurang pedes. Kowe tau maneh kene wis pirak pek pirahan. Sing pisan. Kere. Tukune bakso dipamen kok. Bakso Pak Men iki bakso murah nggih, 3000. Lah iki rasane yo sak porsi di atas 40. 40.000 nggih iki. Tukun aja 50.000. Baksone yo ngene iki banget enak banget. Lek tambah kosek nggih tak soteng kosek yo. Mantap. Iki Hani dulu ya. Jerone ame daging-daging ini campur kali. Es campur kebahan. Aku es jeruk. Es jeruk Hani, Mbak. Campur sekedar. Oh iya dong, lera mes biasa. Akan barbar. Kuy. Enak Hani. Makanane ya, Mbak. Dabis glowing lene. Iki mare dames ora nggo anteng-anteng kan brodol ya anak kula nak. Sing bagus jare jenenge Rafa Benzema lan bakso. Bakso. Iki bakso termewah nger. Dadi nek kowe neng nggon lek dames lek panganane enak licep ning ndi nger. Ya ngono mau ning Padangan Jalan Padangan nger. Iki pas ning ngono kuwi. Bunderan, bunderan. Ape arah Dojonegoro yo.
arah Jonegoro, Padangan. Arah Padangan, Ger. Oleh Damis marai wong katrek ora arep, Ger. Damis ya ora ro anu, Ger. Ya sing usahan. Iki disonehane. Oh. Iki sak sepuluh hari aku. Tetep utang, lek damis pengene utang. 12 15. Lan iki enek tape. Masan seteng nasi lukan. Tak request SMS dhisik. Iki enek. Ana roti, ada cincau, ada agar-agar dan ada tape. Lan ono dawete. Jajan tak rasanya mantul banget. Nanti kita opo. Aduh. Separuh kelebu. Rasanya kenyal. Dagingnya sapi kerosong gitu. Kerosa sapi ini nyelentak nenggok tang milik jamena. Kerosok banget. Nah, ini dagingnya. Ini dagingnya. Kenanan, Hani. Nah, Hani bye. Kan tanganan sak milih gedene Pak, makanan yo ora ngentekno kan. Enek wong mubeng kok sak menentek yo lek tanganane jen. Hebat banget. Sing mubeng panganane akeh termasuk hebat. Lek jame terus terang. Ora ngentekno kan. Anakku mung dudung-dudungno pangan-panganan ning cepu nggih, ana ketahanan ning cepu yo ngene iki, bakso, es, mbok
ya bakso murah enak, bakso sedengan enak, bakso larang yo enak, bakso sing berkualitas yo enak, sing bakso ayam yo enak, iki bakso sing termasuk yo berkualitas daging dari daging wah dari Rafa wah. Pedes pore, Mbak? Pedes otaknya lho. Tak tutup no, Mbak. Hani wis bar. Sang sotengnya lesu. Wow. Pengen, gue mergawe ae ubek-ubek kan nggone ndaramu ora tau mangan iki generasi jandaram. Aku nek kaya ngono kan. Dadi merga iki ubek-ubekan ngomah, dadi bosen aku ngandakan. Di sini mau ubek-ubek main darane ae. Umet gas ku aku. Dadi anggar wonge gene terbang mbak wat langsung ning kok mall. Dadi wis delok. Saman kae anak gugun gondrong delok sone dekne. Kan Bintaro Jaya iki kanggone akpong, nggone artis-artis ya. Iki kae jaman kae. Saiki aku nang kono paling yo mbliyur wisan ya. Dicolo nang kono ilang aku. Lan iki tapene lho. Saya tak apa tadi ya? Mau kayak yang tak no guys. Lebak sana buat tinggal ini nak damai biasa anak metu panganan kok piali gitu sih loh. Rembur. Panganannya apa nak mau makan apa? Kalau warung ini iya iya. Beri kandung ini beri kandung ini beri biasa ni. Oh, lebak. Kacamatanya tak geding kowe. Kacamatane iki kacamata jarang. Tes, iya. Lho, kleru kan? Lho ndi kan? Ora. Oh. Lho kleru kan? Wis munae? Iya, teblok. Wis munae dadine mangane lek dame juga mangan enak bersama Hanibai. Iki ne berani wis enak sing molo kowe purung? Dah. Akan kurang banyak. Terima kasih. Mbak Molo gak tawani dhewe kok. Mau rapi tawani dhewe ya. Ani bae. Wis sekolah kan iki. Cek pahoro. Cek suwi. Jadi nek mek bojo ya kowe nang iki nang iki kowe ya. Yo. Masih nek pengen ngomong-ngomongan ben dhewe gak iso aku kan. Enak banget, tahannya kenyil-kenyil mantul enak banget, gak entah ya
bakalan tak bungkus. Oke, okay, wis ah.